Assalamualaikum, berjumpa lagi di channel Veterana Encing. Apa nai? Oke, sekali iki aku wes tuku jangan soalnya kok apa ini buber nih gue lek damis. Iki aku pengen jus guys, pergi jus Pak Dukut. Iki aku mau tuku jangan lumbu, jangan lumbu guys. Terus jangan menit guys lo. Terus ki enek botok welut lo. Ya nek apa jenenge kentaki karo tahu crispy guys. Kentaki karo tahu crispy iki aku ape gawe jus nanas. Piye nang guyu bocah kae tak gawe jus nanas guys, gawe tak gogot dadi ini gak masak jane bebas kita metu nang ndi nae. Jangan lumbu ya aku menuju Bone Mak Damis. Anu guys, ki aku mari emang goreng-goreng sik. Aku sampai cirat-cirati ki lho. Enggak. Dikoyo lek salikin karo Mas Rifai. Ajur. Lha wong wedok yo halangan kok yo nah yo. Ya aku wis ya. Tadi nih. Tapi aku dong. Mbah, sampe nak. Ya, Mbah. Mbah Rama wis budal padunan, guys. Aku ki goreng-goreng. Yo tuku, yo nah yo. Aku mau tuku jangan menir, jangan lumbu, kentaki, tahu, cek goreng. Bojoku pengen gue bakwan mbek ngono guys. Terus guys kuwi nah yo. Nairas mulai ki kewaraken biasane ndekne lho, mangane. Iya ndingi sak apa? 2 sendok biasane mangane. Sithik ki nek mangan. Iki mantek. Gak, yo maksudnya gak patek kalau guys wis padha mulai kabeh. Wis tok omahku kalau peduli. Ya naik, gak sampe gak kuat nggawa Pak. Biasane lho 2 sendok mangane. Mbah. Aja diet tenanan ora. Ora diet tenanan saya sithik kok. Jajan. Gak rahu. Mbah, ndi? Dari Mbah Rom. Yesus pada mulai kabeh. Wah. Iya. Oke, iso lewat. Iya, Mbak. Naik. Wes naik. Walah. Nanti berang menit. Kalau besar, ono bulan Ramadan, nanti Gusti Allah uji. Kulo dengan itu ujian saka Gusti Allah. Ujian ketaatan, taat marang perintah Gusti Allah. Nomor loro ujian kesabaran. Iki jenengan kudu iso. Nek ora iso, ya ora bakal entuk berkah bulan Ramadan. Nek wis poso ben dadi piye? Dawuh Allah, ya ayyuhalladzina
Wahai wong-wong kang sing beriman, sing ora iman ora diperintah. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibake awakmu kabeh poso, kaya dene kang diwajibake wong urip dunya awakmu. Wong wajibane poso menawi umate Nabi Nuh posone ana ing bulan Jumat. Wajib saben bulan Jumat sakulan pisan diwajibake poso. Umat Nabi Musa posone bulan Setu, angger dina Setu diwajibake poso. Umat Nabi Isa posone dina Minggu, angger dina Minggu diwajibake poso. Umat Nabi Ibrahim angger dina Rebu diwajibake poso. Nah, umat Kanjeng Nabi Muhammad ora sedina posone satu dina. Setiap bulan Ramadan diwajibake poso. Hilang dasar ini sabar hilang dasar bulan Ramadan menikah dengan diuji tentang ketaatan. Sak piringe. Sak piringe berat. Ora metet kabeh. Sak piringe sapa? Contohnya puasa Ramadan. Contohnya ibadah haji sampai mampu utawa berpuasa. Jadi wong Islam paling ora beriman. Wong iki wong Islam paling ora beriman. Kabeh ini Islam tapi ora tahu salat, ora tahu puasa, ora tahu zakat, ora tahu sedekah. Coba song, Mbak. Wes, naik ke sapa? Iki. Kok tabruk. Ya sing repot iki wong kafir ora duwe agama, benci marang wong sing masuk agama. Iku sing diarani wong kafir. Dan itu ora pantas. Wong Gusti Allah majibake poso Ramadan dimeneki diperintahke wong muslim sing ora iman yo ora diperintah wong sing Aku gandeng Mas Riki iki soalnya kan anu apa nakut deh buka puasa ya aku kan ngurus aku pai mungkin udah notek aku stop rumah enek paketan ki lho regane 1000 ancene kok gede 1000 ge segi paketan tisu ki oleh 1000 loro oleh 1000 guys lho
Terus berarti 500. Siji 500 Renaira. Tisu loro ki 1000 lho. Murah Ya, aku lo bermanfaat. Ancen. Sing tekno Kupret iki sing entekno. Yo pret. Aku mulai. 1000 guys semek ngono iki kok. Sesuk yo bayar 1000 neh. Nai, nenek 1000 neh. Apa? Usus. Terus apa? Jatuh. Usus seberapa dia le 1000 guys. Dia kira kayak tisu wisan tak ya mungkin. Apa paketan di nane patang kopi itu dikei omku kok 50.000. Ambek kancane dhewe. Terus saya ketahu. Iya, Tapi regane saya ketahu. regane 47 Mas Katus di nane kae. Ya bener ya aku ngerti. 47 tapi dikei omku kok 50.000. Ambek kancane dhewe. Omku kok nungguin kok nek pakai pira kok tambahin. Apa nih, mereka yo tadi 2000 tadi 1000 tapi itu. Nah, bermanfaat. Tisu 1000. Masker buber. Ya mesti iso. Sabar buber ya, guys. Terus iki dilap-lap ngene mang buber ngene dhewe wis lap-lap. Mang lipen kundi nae? 9.500 Ji. Lah aku tuku 22.000. Kan tuku kan gak promoan. Aku nek tuku kan murah. Loh. Sing sak kilo, gue bodoh kae yo. Yo 1000 kae. Bisa bukan aku. Heeh. Terus tetep mana kak sama. Kios 9.500 OMG. Iki gak jane ora aku iki. Tapi aku pengen tuku, mergo regane murah. Kurang, aku seneng tapi nang Pinterest. Tapi iki tapi ada sidik kae aku. Kapengen. Pengen jadi mbokmu ki apa merke? Tapi kapan tuh sih lagi kopi? Terus guys, cukup sekian dan terima kasih. Warahmatullahi wabarakatuh. Jangan like, comment, subscribe. Dadah.